greng alang greng dalang greng alang greng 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 greng. Kita sambut dalam sesi limbuan lagune kanca-kanca Roro Sesigar ya. Lagune Roro Sesigar kaya ngapa kita buat hot kombinasi kerjasama Dalang Greng dan teman-teman Sanggar Seni Erlangga. Monggo berpacu dalam melodi. Yo Roro Sesigar berdiri semuanya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya Algareng. Waalaikum salam Pak Greng. Mas Greng. Selamat malam, malam hari ini gimana kabarnya Mas Gareng? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah Mas Gareng. Malam hari ini kita berjumpa dalam satu panggung hiburan wayang kulit. Dilu jilid, dalam bahasa Arab wayang kulit itu dilu jilid. Malam hari ini luar biasa penonton yang hadir. Gimana pendapat Mas Gareng? Ikut bangga dan sangat luar biasa. Betul, mantap, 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 mantap sekali. Alhamdulillah Mas Gareng. Nun. Malam hari ini mantap luar biasa. Tapi Mas Gareng, tapi kalau besok nera ditambahi panitia banget. Setuju. Sampean tetap berdiri, pesinden-pesinden sit down please, silakan duduk. Siap. Yeah, assalamualaikum sugeng dalu Pak Greng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa intermeso lho Mas. Erlangga ki eloke ngene iki lho. Takjak spontan langsung dadi. Ini memang salah satu pengrawit teladan di Kalteng. Oleh karena itu Mas, mulai dari kemarin saya berangkat dari Sragen itu sudah ditanyakan oleh panitia. Terutama Pak Manto lantaran kakang kula Mas sinten Mas Eko. Pak Greng nanti pentas di Pangkalan Bun, tepatnya nanti di Kumpai Batu Atas, bawa teman dari Sragen apa ndak?
Lah, saya tanya langsung ke Pak Manto dan terutama ketua panitia Bapak Suroso. Oh, Bapak Suroso. Nah, rombonganipun sing ngiringi saking pundi? Nanti kita sediakan dari Sanggar Seni Erlangga. Wah, bareng kula ngerti krungu Erlangga. Enggak usah Pripon. Bawa teman dari Sragen, Pak. Lah niki mawon cekap ngurangi anggaran. Lah bareng kula ngomong ngoten niku lah kok Pak Manto kali Mas kula masih kok. Oh, nggih ngeten kleresan Mas wong anggarane nggih mepet. Nah, betul toh. Lah marah kebenaran toh. Ning ngeten Mas. Nggih. Kula sowan mriki mboten karena anggaran, mboten karena pendanaan niku mboten. Terus tapi yang jelas kula mriki ora nggawa kanca niku mergo satu itu tadi alasan bahwasannya Sanggar Seni Erlangga niku pasti sudah mampu untuk mengikuti garap iringan kula. Betul, niku mesti wis paham. Nggih. Kulina nonton teng YouTube genah hafal. Tur SDM-e kanca-kanca Erlangga niku jos. Walah niki SDM-e di atas rata-rata. Nggih, makanya suatu kebanggaan tersendiri bahwasannya umumnya Kalimantan Tengah dan tepatnya Pangkalan Bun Kota Waringin Barat itu punya grup utawa Sanggar Seni Erlangga, suatu kebanggaan untuk Sanggar Seni Erlangga untuk Kota Waringin Barat. Lho nek jan mula hombene nek kula mriki niku wis ora sanggawa gawan akeh-akeh. Lah nggih niku wis cukup gawa sinden siji apa loro, ujunge nggih ngirit dana niku wae. Nah, ora sanggah sanggawa pelawak kok garing dadi. Nek kula niku mboten pelawak. Lho lha napa? Ten mriki niku kula namuk nderek ngempil ngiyup jenengan. Lah apa udan kok ngiyup wong iter kok. Maksudku nderek niku lho, nderek kersane kata dipersani dulur-dulur ngoten. Bahasane ngeten bahasane sampean niku nyengkuyung keluarga besar warga desa Kumpe Batu. Lho, sing nyengkuyung mboten kula. Lho, lha sinten? Lah kula dibayar kok nyengkuyung. Lho, karep kula supaya sampean ben gelem nyengkuyung niku umpama sesuk ora dibayar iku ora apa-apa karep. Alah wong ya jenenge munafik rene ora dibayar gelem wong wedak ya larang kok. Lho jare jadi sampai nunut ngiyup. Nunut ten jenengan. Oh. Nggih. Tak kira nek nunut ning anu kudune nek nguyup iki apa ngiyup iki mbayar. Ampun tak mengke kula bayar nyuwun pinten? Ampun kuwatir. Bayar apa paling mbok terkene. Donga. Oh, tak kira bayar donga. Tak kira diterkene ning Kalimati. Alah sak niki anu ampun ten Kalimati. Ten Kalbar mawon. Ngendi? Kalimati Baru. Ngendi kuwi sampean ngejak rusak neh iki? Aku ah jenengan sing marake kok niku nggih wisata kuliner kok. Mas Gareng. Nun. Niki napa pancine limbukan sesi limbukan. Jadi pancen sebelumnya saya minta maaf pancen ciri khas garape dalang greng nggih ngeten niki. Nggih ngeten niki sangat luar biasa. Pokoke wah kula ningali teng YouTube ya. Jan tumut remen seneng. Lah nggih kula nek napa nggih nek ajeng kula gawe klasik niku eman-eman penonton wong mriki niku maniak wayang. Leres dasare warga Kumpe Batu Antas menika datangnya hari ulang tahun hari jadi Desa Kumpe Batu Antas yang ke-39 tahun. Betul. Sing dibutuhke warga selama kurang lebih 3 tahun pandemi Mas nggih to. Leres virus corona nggih to. Sing ndadekke miris, ndadekke jiris menjadikan susah kabeh para warga sekian lama tidak ada hiburan. Betul. Menjadikan rindu kangen karo hiburan terlebih wayang kulit. Leres. Mula niki bertepatan kalian ulang tahun yang ke-39 hari jadi ulang tahun Desa Kumpe Batu Atas. Betul. Tim pandegane beliau Bapak Kades Bapak Saryanto dan jajaran Bapak. Dan juga kepanitiaan Haul Kumpe Batu Atas yang ke-39 meniki. Dan disengkuyung kabeh para warga kita wujudkan hiburan untuk masyarakat dan kita amin. Sambut hari ulang tahun Kumpe Batu Atas yang ke-39 bersama pemimpin bersama rakyat kita bangun Kumpe Batu Atas semakin sukses ke depannya semakin terwujud cita-cita warga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Tepuk tangan untuk amin. Kumpe Batu Atas. Aplos tepuk tangan. Ye login derek ditunggu mugi-mugi Kumpe Batu Atas tansah gemah rih pahlaw jinawe karena tentrem turah harjo. Betul. Napa malih ten mriki niki destinasi wisata niku luar biasa. Wonten bukit tinggi, wonten taman kelinci. Jenengan mau nggih mriku to? Nggih. Kelincine nggih luwu-luwu ngeten iki lho. Ngeten lho Mas. Kula wau ra keteng sedelo nggih teng tebing tinggi nggih. Nggih. Teng tebing tinggi. Wah, munggah teng nggih menara nika. Nggih. Gawan kula, sinden kula loro niki. Anu, Mbak Nur kalih Mbak. Cah loro niki. Nggih. Munggah teng menara niku to. Tangga 1 2 1 2. Kok kluruk kok enten suarane mak kok.
kok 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 swara apa ala jenengan apa ngempet kodok jebul sinden niku nek bokonge gedhe niku nek mlaku enten suarane makok kok ah jenengan ngoten niku nyindir bojo kula kalah gedhe kala niki napa nggih lho bojo kula kaya kados bok 18 niku kok oh nek kuwi ora bojo nek kuwi genah tong nek kuwi gampang kok kaya nggih klopene sak enteke niku kok nek kaya kontrol 18 niku Mas Gareng nun mila ngenten lho Mas nggih tur dasaripun menika nak acara niku bahasanipun ngiras-ngirus leres nek cara Jawa nyewu ngiras ngijing betul menyelam sambil minum nggih. Air hari jadi utawi ulang tahun yang ke-39 Kumpai Batu Atas nggih tur dasaripun menika kalau ndak salah bulan depan Desember menika Desember beliau Bapak Kades Bapak Saryanto, Bapak Saryanto purna tugas nggih tiga periode beliau menjabat sebagai kepala desa di Kumpai Batu Atas Desember beliau purna bakti tapi mantap luar biasa pengabdian beliau Bapak Saryanto sebagai kades Kumpai Batu Atas tercipta kemajuan Kumpai Batu Atas aplaus tepuk tangan buat Bapak Kepala Desa kades dan mudah-mudahan nanti bisa naik lagi ke atas sing kula suwun ngoten Mas nggih mengke syukuran paling mboten nggih ngundang dalang kreng amin amin nek lawake mboten katut mboten napa-napa kula mawon sing katut Tur ngeten lho Mas. Umpami lho, umpami niki mboten kok kula provokator, mboten kok kula obong-obong. Nggih, Pak Greng. Niki ngiras pantes nggih harapane warga masyarakat. Nggih. Gandeng beliau menika rak sampun purna sebagai kades di Desember besok. Nggih. Mongko dasare warga niku masih menginginkan beliau Pak Kades itu melanjutkan perjuangan piye carane memperjuangkan rakyat. Betul. Gandeng wis ora iso nyalon kades. Piye carane harapane warga niku Pak Kades ben iso terus melanjutkan perjuangan ngayomi karo rakyate. Satu-satunya jalan cuma sebagai wakil rakyat. Wakil rakyat atau dewan. DPR. Betul. Siapa tahu nanti bukan hanya sedulur Kumpai Batu Atas sing yang memilih, tapi disengkuyung. Katakanlah tidak terlalu banyak cuma Kumpai Batu Atas sama Kumpai Batu Bawah bersatu guyub rukun bisa menjadikan wakil rakyat yang muncul dari Kumpai Batu Atas dan Kumpai Batu Bawah cocok gini apa gini saudara? Yeay mula Pak Kades mau kari golek dana nih sih betul saat ini nek dewan ini kumpulkan duwe dana ini apa yang golek-golek tendur lagi kutune duwe modal lagi coba ngerti nek mungkin Pak Kades Pak Saryanto terus tergugah penggalian itu wah iya masukan dari Mas Greng oke kulo siap mungkin untuk melanjutkan pembangunan desa tentunya nek perlu mungkin wayangan sosialisasi dewan Pak Saryanto nyalon kulo siap wayangan siap mboten dibayar siap ayo piye carane oh nggih kulo kita mboten bayar siap jadi kok wayangan orang mung teng Kumpai Batu Atas leres Kumpai Batu Bawah nggih oh. Soko nek perlu dapilnya mana digilir wayangan berapa amin. Titik siap wis mosok desa wae kuwatok kecamatan ora eneng ki piye lah nggih mulo nek ngene lho Mas nggih jika laut di atas itu ada perwakilan wakil rakyat niku sak ora-orane ada perbedaan leres desa niku ya mesti diperhatikan diprioritaskan betul kalau kita punya bapak insyaallah pembangunan akan lebih cepat betul. Terrealisasi nggih dalan-dalan sing urung rampung nggih program-program Pak Kades Pak Saryanto sing belum terselesaikan lah niku dirampungke masa-masa itu nggih leres terus dasare leres kan dikane sampean wau Kumpai Batu Atas menjadi destinasi wisata leres nggih toh tebing tinggi tebing tinggi taman kelinci nek perlu dikembangke meneh Kalimati bareng diuripke meneh wah niku destinasi wisata niku nggih wajib diopeni nggih juga termasuk menyenangkan. Nah, niku destinasi wisata kuliner. Kuliner iwak entah. Wah, kulino iki tok dalange. Ora ya guyon wae ya. Nggih, ngapunten. Niki ngeten, Mas. Pripun? Gandeng sing kula aturke kala wau yang jelas menika rak menika ujubipun keluarga besar dari warga Desa Kumpai Batu Atas. Nggih. Menika kula nampi kala wau nggih istilahipun orek-orekan selayang pandang Desa Kumpai Batu Atas. Nggih, dipun waos. Menika dasaripun mulai dari tanggal 12 Februari 1977. Leres. Nggih. Dari tahun 1977 sampai saat ini sudah berusia yang ke-39 tahun. Nggih, mula dipun peringati tanggal 19 November menika nggih to. Leres. Hari ulang tahun, hari jadi Kumpai Batu Atas.
Dasaripun Kumpek Barat Tlatah menika merupakan desa wisata. Nggih toh? Menjadi kebanggaan, orang mung kebanggaan desa Kumpek Barat Tlatah ning munggahe tekan kecamatan Arut Selatan, munggahe tekan kabupaten Kota Waringin Barat. Nggih toh? Suatu kebanggaan. Betul. Mula wisata tebing tinggi, terus wau wisata napa Taman Kelinci. Taman Kelinci. Kuliner wisata tradisional nggih wonten. Betul. Sampeyan ngerti wul. Lah, Jan. Kalau wingi mule Bukades niku wah, Jan. Kalau wingi kula diampirke teng daleme Pak Kades ana teng warung Kebun Sari mriko. Nggih, pripun? Kula nganti tanduk diwul entek ping 3 lho niku. Diwule Bukades. Diwul sing didol niku lho nasi diwul. Lah nggih sing masak Bukades niku. Lah kirangan kula ora ngerti butuh-butuh kula ngerti wis mateng kok. Nggih. Ning mboten namung anu Mas, mboten nasi diwul ngene Pak Kades mboten namung napa niku namine? Napa wau? Sari-sari ku napa? Kebun Sari. Kebun Sari. Ah, mboten namung nasi tiwul dan nasi jagung Kebun Sari. Ning nggih napa menika wonten kuliner Kebun Sari dan ugi Mak Poni. Mak Poni. Nggih, Mak Poni kalian putra Mak Poni 2. Niku tiwule nggih jos. Nggih, niku ya luar biasa. Beh, sayure santen jan pedes. Napa nggih? Wah, ampek ten rai kula kok. Lah, mangane apa neng lah saking senenge nyeprot sedaya ten rai e. Mula rek menika menjadi maskot nggih wonten Pangkalan Bun. Betul. Mula tema malam hari ini Mas nggih. Nggih. Hari ulang tahun, hari jadi Kumpek Batu Wantas. Jayalah desaku, sejahteralah wargaku, bersama rakyat kita bisa. Haplos sekali kita tepuk tangan untuk Kumpek Batu Wantas. Ya. Mula proses ke depan Mas, desa Kumpek Batu Wantas menjadikan desa Kumpek Batu Wantas menjadi desa yang guyub rukun. Amin. Pokoknya bersama seluruh warga masyarakat. Masyarakat desa menjadi desa yang wisata. Betul. Sing penting badatun, toyibatun, toyibatun gobur, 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 gobur. Amin, Aji, amin, amin, Allahumma. Amin, Allahumma, amin. Kalau ganteng pantun. Pantunnya beribun? Tumbas es batu, katutan kulkas. Terus? Warga Kumpek Batu, seger waras. Amin. Tumbas amin. Sepatu, katutan kas kaki, warga Kumpek Batu, katah rezeki. Amin, amin, amin ya Rabbal Alamin. Niki mau wonten dawuh Pak Greng. Sing dawuh komplit niki. Nggih. Pak Lurah tes lega napa? Dereng duki menawi. Niki kula. Niki kula pikantuk informasi. Nggih. Menika ketua wakil DPR ketua wakil ketua 1 DPRD Kota Waringin Barat, Bapak Mulyadin SH. Beliau Bapak Mulyadin SH. Nggih. Dawuh tes lega nggih. Tasih alhamdulillah mengke diaturi waktu naik panggung Mas. Aja mbok beli kepareng. Nggih. Dan oke. Juga menika Bapak Wakil Ketua 2 DPRD Kabupaten Kota Waringin Barat. Aje. Bapak Bambang Suherman Esa nggih rawuh. Alhamdulillah matur sembahun. Wakil rakyat sing ngeten niki perlu dipilih malih. Lah nggih, sapa malih ngeten niki nek purun nambahi sangune dalang. Wah. Ning ngeten lho Mas, niki kena kanggo tanda bukti. Aje. Pemimpin wakil rakyat itu nek pas acara ngeten niku kok gelem rawuh, mau aje. Hadir. Itu kena kanggo bukti pemimpin sing gelem rakyat. Benar-benar lahir batin cinta kepada rakyatnya. Rakyat. Biarlah beliau Bapak Bambang Suherman dan Bapak Mulyadin Esa. Tepuk tangan buat beliau Bapak-bapak kita. Nemat terus. Niki malah enten melih lho, anggota dewan melih. Pripun? Bapak Suratman. Bapak Suratman. Nggih, menika anggota dewan DPRD Kota Waringin Barat. Nggih. Terus juga menika malah kepala dinas DPMD Kota Waringin Barat. Oh, nggih. Menika mewakili beliau Bapak Rum Hendi SH nggih niki leres. Oh, jir. Leres Bapak Rum Hendi. Ngapunten yo durung ngapal wong yo rung tau dawuh wayangan dhewe kok dadi iki. Anjir. So nek Bali ku marang sepuh nggih dalang kok. Napa nggih? Beli Bapak Rum Hendi merso sepuh nggih dalang niku. Sinten dalang? Ki Haratono saking Madiun. Oh, apik kula, sae kula. Nggih, sak niki pun sepuh mriku kok. Nanggap kok waris ki isinu. Anjir. Nanggap waris ki sambatan nek dalang kuwi ora bayaran. Nggih, leres. Isin. Ning mriki mboten ngrembug bayaran. Mboten gocek mawon. Nyambung silaturahim. Nggih. Iki ngaten Mas terlebih dahulu menawi beliau Bapak Kades tasih lenggah. Anjir. Sebelum beliau-beliau Bapak-bapak dewan nanti naik panggung, tapi terlebih dahulu kula dhisikke sing duwe omah. Betul. Pak Kades, Pak Kades, kalian ketua, Bapak ketua panitia. Panitia, Pak Suroso. Nggih, kali Pak Suroso, syukur Pak Manto, sinten kula aturi penerak teng panggung mendampingi beliau Bapak Kades. Ngaten nggih saja nggih? Nggih. Monggo, monggo, monggo. Setuju nggih? Monggo, monggo. Nggih. Monggo Bapak Kades, Bapak ketua, ketua panitia, panitia, Bapak Manto. Bapak Manto juga monggo penerak panggung. Sepote mentaraman Mas. Duduk, duduk, duduk. Ya yeah.
monggo bapak. Sebuah informasi bahasanya bapak. Buat beliau Bapak Pak Gimin RT 10 dimohon untuk pulang. Sekali lagi buat beliau Bapak Pak Gimin RT 10 dimohon untuk pulang. Monggo Bapak Kades, Pak Suryanto, Pak Ketua, Bapak Suroso, ugi Pak Manto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Kades, Bapak Ketua, Bapak Suroso, ugi Bapak BPD, Bapak Manto. Monggo Bapak niki mboten kok nami napa nggih basanipun mengurangi rasa hormat. Gandeng nyuwun sewu sing dawuh kula sing di omah niku bapak-bapak. Pun sakniki gandeng ndek ben iki ngenyang dalang greng sakniki kula gawe-gaweke genti sampeyan. Monggo ngaten mawon niki wonten wekdal satu patah dua patah kata wonten dawuh ususan saking Bapak Kades terus mangke saking Pak Ketua Panitia Pak Suroso terus ugi Bapak Manto monggo paring dawuh nopo terlebih dahulu Bapak Kades monggo Bapak wekdal panggilan kula aturaken monggo jeng nopo sing ngajeng wayangan melih dalam greng kita lagi hihu maksudnya digenake sisan ngeten le lan nopo sesuk tiketnya dibatalke sesuk langsung nyambung wayangan melih nopo priyon. Sakit pak. Oh Pak Manto, itu pengen nyang itu sakit yeah. Maget. Tapi nenggo we arumin, menawi buatan wanten ke? Nyang. Cancel. Nyang dewe. Monggo. Ya terima kasih pada Bapak Dalang yang sudah berkenan datang ke Kubatu Atas menghibur masyarakat Kumpai Batas sekitarnya. Mudah-mudahan Pak Dalang tidak jera. Amin. Sehingga lain waktu bisa hadir lagi ke Kumpai Batu Atas. Amin. Aplaus tepuk tangan Pak Mantosipun Pak Kades. Wis nek ngenteni-ngenteni Mas Gareng. Ya. Nek Pak Kades kok kersa ngendikan kaya ngenten iki berarti nek sesuk-sesuk Pak Kades tombo akeh luwe akeh meneh iki gak masalah. Nggih Bapak monggo-monggo matur sipun monggo. Mengaten Pak Dalang dari kula matur monggo dipun lajengaken. Oh nggih, tapi nganu nggih Bapak nggih, ingkang putra dalang greng nyuwun pangapunten jikalo napa nggih, garap pakeliran gaya kula nggih ngeten niki. Dadi kula nek kon alus daki-daki ngeten niku ngantuk Bapak. Dadi nyuwun pangapunten nggih Bapak mboten napa-napa nggih. Mboten napa-napa. Alhamdulillah. Mboten napa. Nggih. Sampun dawuhipun? Sampun. Lah lajeng Pak Ketua. Oh. Pak Suroso sing mider golek dana sumbangan. Niki ketuan yang tegas galak ya Pak Suroso iki. Matur suwun dumateng Bapak Dalang Ki Greng ingkang sampun rawuh wonten Desa Kula Kumpai Batu Atas. Nggih. Jujur Pak Benyan matur ngatem niko kula ternyuwing batin panitia niki nggih nembe minus 19 juta Pak. Jujur. Dados niki mengki taro kula kali Pak Mantol Pak Kades niki pripun dalane madosaken kekiranganipun. Niku dangu niki dalu Pak. Dan matur sampun sanget dinapa Pak. Niki amratipun wonten kegiatan niku nggih. Punika wonten kegiatan ingkang bareng-bareng kali keagamaan dados kabeh ngedot dana Pak. Pramong ngaten kula mugi syukur wau bendungane Pak Dalang Greng mugi-mugi Bapak Kula Saryanto mangke purun maju insyaallah menawi kanugrahan wonten dewan insyaallah Pak Greng badhe kula undang mriki malih demi pelantikan beliau dan insyaallah. Amin amin Allahumma. Amin. Insyaallah Pak kula mboten supen kaya penjengan sedoyo, pandunganipun konco-konco sakragen, monggo kita sengkuyung sedoyo, panghormatan dibateng Pak Bapak Kades Saryanto, menawi panjenengan Gusti Allah ngridhoi lan ngijabahi, kula mboten insya Allah, mangke enten pedelengan saya, kula badhe ngundang penjengan saking Greng lan Pak Gareng sedoyo, matur nuwun. Terus ngeten Bapak, niki kula nambahi, ngendikanipun Bapak, menawi mangke kersa beliau Bapak Saryanto menika, napa nggih basanipun perjuangkan semakin ke depan untuk sebagai wakil rakyat dewan. Kula mikir warga yang pasti sudah cerdas. Rakyat Kumpai Batu Atas disengkuyung bersatu kompak dengan Kumpai Batu Bawah. Amin. Bersatu untuk nyengkuyung beliau Bapak Saryanto. Saya yakin warga niku sakniki nitik ora mung milih perkara duit, tidak hanya memilih karena serangan fajar sebaran amplop,
tapi warga lebih cerdas. Rakyat semakin cerdas bahwa memilih pemimpin, memilih wakil rakyat, dedikasi, motivasi, loyalitas, pengabdian. Bapak Saryanto sudah terbukti. Nggih. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Lah ngeten mawon. Ngeten, dumateng Pak Greng. Jeneng Pak Saryanto mboten sah modale oke-oke. Sing penting kejujuran sampean, Pak. Nggih. Tiga periode menjabat sebagai kades niku mun kena kanggo modal. Untung saya yakin. Pak Greng, lembene niki kumpai batu bawah juga dilanda banjir. Insyaallah, alhamdulillah. Konco-konco warga dulur-dulur kumpai batu bawah Tanjung Trantang dan sekitarnya, inilah beliau ini untuk bisa membangun gedung besar Gelora Bung. Kalau tidak ada gedung itu bagaimana nasib penjenengan? Alhamdulillah kami bisa mengatasi dengan seksama untuk korban dan musibah penjenengan. Mugi-mugi mungkin menawi enten kerentek lan gayeng saking penjenengan pun Bapak Sarto dukung. Saya tidak promosikan ikhlawan jenengan wonten mriki sampun dipun ladosi kados dulur kula kiambak, kados dulur panjenengan wonten mriki ndadosaken musibah penjenengan ngenteng-ngentengi musibah penjenengan ngantos penjenengan hampir 1500 Pak. Ngusi wonten mriki. Sedaya dipun ladosi kali panjenenganipun Bapak Saryanto. Terus ngeten kok Bapak, saya melihat sejarah yang sudah. Ternyata kumpai batu bawah itu masih dulunya satu wadah sampang sama kumpai batu wadah. Betul Pak, betul. Betul ya? Betul nggih. Nah, makanya kumpai batu bawah itu bukan orang lain untuk kumpai batu atas. Yeah. Masih saudara sendiri, ada tangisnya kumpai batu bawah, kumpai batu atas juga ikut merasakan. Betul. Merasakan. Jadi kebersamaan kumpai batu bawah dan kumpai batu atas suatu kebanggaan tersendiri. Naiknya munggae kangge Kecamatan Arut Selatan, kebanggaan tersendiri dua desa. Alhamdulillah luar biasa. Pun napa malih Pak Ketua? Sampun. Lah genae sesuk kalau ditambahi mboten niki. Lah. Wau sampun ngendika dari panjenengan kula menika surplus tambahi Pak tambahi. Tambahi wilujeng selamat dugi panggenan. Insyaallah Pak kula benjing setelah sendiko dawuh nganterakan penjenengan wonten airport malih wonten airport Skandar penjenengan ugi kula dherekaken mriku mugi-mugi ginanjar selamat wilujeng sedaya saking Sragen lan pangapunten sedaya dene kula makili sedaya masyarakat mboten sakit betani napa-napa namung betani wilujeng selamat dumateng Sragen Jawa Tengah. Yeah. Insyaallah Pak mboten lali mboten kesupen panjenengan atur panjenengan tansah rinenggo wonten rikma kula lan kanca-kanca menawi wonten rejeki kang dawa insyaallah badhe kula undang malih ngegerengaken swasana ing kumpai batu atas. Alhamdulillah ning jemben malih nek dawuh niku mboten sate kok rego Pak. Nggih, estu niku pun kebacet kula tresna kalih warga mriki. Jengben nek tanggale pun tentu, bulane pun tentu. Mas Greng, ampun ngeten. Mas Greng, sekarang berapa kalau datang lagi ke Kumpai Batu Atas? Mboten sate kok rego. Mungkin nek kula menjenengan teko rego, mungkin regane kula gawe dhuwur. Jenengan mboten sate kok rego, duwite sampean mangke tokke riyen mawon. Nggih napa nggih? Nggih, nggih. Lho, sedulur niku ngoten. Mboten kok teko dana banget niku sampean malah mboten menghormati kula sing sampean kula rengkuh kaya sedulur kula anggap kaya bapak kula. Mboten sate kok rego, duwite mangke tokke. Mas Greng, niki ada uang sekian jalan apa mboten? Lah ngoten malah penak. Mul kula karek matur, nek kurang kula ya njaluk. Nek turah ya alhamdulillah, ngoten lho. Iya. Ngoten. Cacak. Nek Pak Manto pripun? Monggo paling dawuh, Pak Manto. Matur suwun Ki Dalang Greng. Nggih, Bapak. Ingkang sampun ngrawuh wonten ing Desa Kumpai Batu Atas niki sinaosa wau dipun aturaken anggen kula ngenyang ritil kaya wong bakul brambang. Ning niki abot-abotipun dipun utus kalian Bapak Kepala Desa nggih sepuntanipun. Dados sing kang kala suwun ing dalu menika sepindah gandeng wayang menika merupakan gambaran hidup di dunia ini. Nggih. Dados kula suwun antara kehidupan dan makna wayang itu bisa dipadukan dengan agama. Nggih. Sehingga antara agama dengan budaya tidak bisa diaduk atau dicampur, itu berjalan sendiri-sendiri cuma beriringan bergandeng tangan. Betul. Ingkang kaping kalihipun kula suwun nggih menika nggih ampun istilahipun di luar pakem ugi 50-50 antara klasik dengan betul. Katakanlah modern karena betul. Penonton di sini
ada yang muda, ada yang tua. Jadi yang tua juga tahu makna dari wayang itu. Betul. Dan juga yang tua jangan sampai taruhlah kecewa, kokean guyone ngeten-ngeten niku. Nggih. Hiburane yo ana, lakone cerita wayang yo kudu dirampungke. Nggih. Nggih ta? Nggih, nggih. Kula sok wonten lho, sederek mboten kok kula nyacat sana-sana menika mboten. Enten lho nika limbukan gara-gara niku lagune kokean ning lakone ora diteruske bar gara-gara terus rampung purung mboten diteruske lakone. Niku nggih mboten sae. Dados harus 50-50. Ya ada hiburane ning lakone yo kecekel. Nggih, niki kang kula suwun, nggih Pak, nggih. Nggih, nggih. Nah, selasengipun sedaya permintaan lagu raketang sak podo menika dipun layani danten. Betul, nggih, siap, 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 siap. Terus wonten dawuh malih? Nggih, nuwun sewu, Pak Dalang. Pak Kades nggih. Ing mriki pagelaran wayang kulit Semalam Suntuk. Nggih. Ini memang kami adakan secara ikhlasi penggalih. Nggih. Tanpa ada unsur politik, Pak ya. Betul, tanpa nge. Ada unsur politik dan kami tidak terpanggil untuk itu karena saya yakin bahwa jasa itu adalah dalam politik hanyalah masa lalu ya, jasa itu dalam politik adalah masa lalu. Jadi kalau di politik tanpa adanya finansial amunisi ini nonsen ya, omong kosong. Jadi semua harus dibarengi dengan amunisi. Nah amunisi inilah yang tidak kami punya Pak Dalang nge. Jadi kami hanya apa ya, ikhlas mengabdi kepada masyarakat, ikhlas dan perjuangan untuk rakyat. Iya itu, tidak ada keinginan untuk di politik. Yeah. Dan saya juga mendoakan mudah-mudahan besok Pak Dalang berjalan dengan lancar pulangnya. Amin. Tidak ada halangan apa-apa. Amin. Dan pulang sampai di tempat. Ya. Amin, ya Rabbal. Mungkin itu Pak Dalang yang bisa kami sampaikan. Mudah-mudahan terus lancar untuk dalam di mana-mana. Amin. Dan insya Allah di lain kesempatan bisa kita jumpa lagi. Amin amin ya Bapak. Nggih, Bapak. Terima kasih Pak Dalang. Siap. Nggih, sami-sami Bapak. Nggih, monggo monggo. Niki Pak Kades, Pak Ketua Panitia, Pak Manto langsung mandhap. Nggih. Lajeng niki nganu Pak Dewan nggih, sing kathah sing rawuh nggih. Niki Pak Dewan rawuh, tapi sebelum Pak Dewan naik panggung kula goleke pasangane mungkin kersane ben gayeng. Pak Dewan ora mung ngadep piyambakan, gawan saking Jawa ben ngancani. Cocok nggih? Cocok, cocok. Siap, siap, siap. Monggo Bapak. Tutup. Tutup, tutup, nggih Bapak monggo. Matur sembah nuwun monggo, monggo sembah nuwun. Monggo. Diklumpukke sedaya warga, Pak Ketua Panitia, sedaya nyewu-nyewu. Sembah nuwun Bapak PWD, Bapak Ketua Panitia, nggih Bapak Kades. Remen tak greng. Tok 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 tok. Niko rak malah kenunggu kesempatan toh Mas. Anjel leres. Kesempatannya bahwa ngendikanipun Pak Kades meniko ini bukan acara untuk politik. Politik. Tapi yang jelas tidak ada salahnya jika lo beliau-beliau meniko mumpung ada kesempatan secara langsung bertemu kalih warga masyarakat. Leres. Gandeng meniko sebentar lagi datangnya tahun politik nggih ta? Nggih. Mila mengharap kalih warga monggo walaupun perbedaan gambar, perbedaan pilihan, perbedaan napa meniko bahasanipun gambar contengan leres. Tapi yang jelas monggo kita ciptakan kekompakan, guyub rukun, kebersamaan niku gaman sing kuat. Kanca-kanca Campursari Erlangga support untuk berdiri pesinden berempat. Monggo supporte kaya ngapa terserah sing kuat ya kena. Monggo oke okay, yo tampil berdiri. Yeay. Assalamualaikum Mbak Jinden. Waalaikumsalam Bapak Dewan. Nggih. Biasane dak anu sinden niku garwane karo Pak Dalang niku. Oh, kalau ini beda. Boten, boten. Saya pengen jadi sinden garwane Pak Dewan. Oh iya. Kok, malah tapi kan takut juga ini masih senggel apa
Oh, saya masih perawan, Pak. Kalau mungkin jomblo apa-apa. Oh ya, oh jomblo. Kalau saya jomblo. Kalau saya dekat dengan dewan itu pasti jomblo, Pak. Oh iya. Sedik. Satu lagu Pak Dalang. Iya. Jadi napa Bapak? Lagunya menapa Pak bisa Dewan? Nyanyi itu satu lagu aja jadi kita nyanyi Rondo Kempling. Oh, wah, cocok. Pripun penonton cocok ya? Cocok. Nah, satu lagu untuk bertiga. Bapak-bapak Dewan kali beliau Bapak Rum Sinten wau? Pak Rum Hendi. Nah. Pak Sinten menika? Pak Suratman. Pak Suratman kalih Bapak Pak Mulyadi. Mulyadin, Pak Mulyadin. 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 Sing dikersake kok ya rondo to, Pak. Lah kok pas meneh ya, Pak. Melane kula kentek kok gawane dalange apa ora. Mboten aman, Pak, aman. Ya, wingi bareng dalang mriki si anu sapa. Mboten nyuwun sewu lho, jujur nek kula apa bojone niku wah terus loro ati niku, Pak. Kok iso? Wah, gualake niku ora umum. Dasare sinden kok nek turu kok mekakah. Kok iso lho? Jujur penonton nggih, niki wae jujur kula nyritake. Mbak Nur Handayani niki, niki asline Sukoharjo, tapi gandeng pun sukses niku omahe anyar tuku omah teng Solo. Wah, sinden kondang, sinden laris numpak motor mabur toko niki wae bandara mudun teng daleme Pak Bani. Sinden kok turu kok ngaplah-ngaplah ngaten iki ngorok ngene. Masyaallah. Aja gawe wirang. Lho kok wirang piye wong wirang mbok gawe-gawe. Ora mungkin wong aku ora turu kok. Wah, ndelalah enten sopire asmane Mas Anto arep jemput iki. Wah, sinten Mas? Enten buta wedok ngono. Ora umum. Ya ndak, diaturke pundutane Rondo Kempling. Mari kita bersama Greng Group and teman-teman Sanggar Seni Erlangga. Yo, dados. Yo. Hayu kating tak putih kating ngaren cinta wae ora numpak taksi oe dewean apa ora wedi ibang anggur aku gelem ngancani kelarasan mas alias kebeli. Tadi Pak Mul itu ada minta lagu Kelinci Ucul. Oh nggih. Itu ada. Maka sebentar kula golekane. Oh saking kathahe kok Bapak dadi nggih. Mulane diwaca. Oh niki nggih. Oh nggih. Niki saking Bapak Mul nggih. Dari Pak Mul. Pak Mul. Pak Mulyadin niki wae. Pak Mulyadi ngesake lagu Kelinci Ucul. Dan Pak Suratman dari Pak Mul wah nganggo wajib. Wajibe akeh banget. Sak yuta potong 900.000. Iya. Yang benar Pak. Yang betul. Nggih lah niki lho. Oh tapi nanti saya tambahi lagi saya kan. Oh, Pak, kalau tambahi lewat saya aja Pak Suratman. Oh iya, tapi langsung langsung lewat saya. Ampun. Kan Bapak tadi sudah nembang sama saya. Oh, sampai enggak didalangi nanti. Wah, kalau nanti kalau lewat sini hancur Pak, enggak mungkin saya dikasih buat hanya amplop itu nanti dibagi Pak Mul. Wah. Jadi kebagian berapa gitu. Wah, tidak Pak. Sampai enggak anu Pak Dalang enggak mau. Saya minta bayar. Bagian langsung aja sama Pak Suratman dan Pak Mulyadi yang baik hati. Oh. Iya. Ya nanti iki, beliau belakang. Bapak berdua iki kowe nek geges ngono kuwi ngerti alah rondo-rondo. Ora mungkin. Monggo untuk nyikat waktu Kelinci Ucul nggih. Langsung ke mawon. Wis pokoke sing penting gayeng. Wis Kelinci Ucul langgam napa langsung dangdut Bapak? Menawi langgam napa langsung dangdut? Langsung dangdut. Oke. Okay. Wis oh. Pokoke kanca-kanca Erlangga siap. Nen. Oh. Langgam langsung dindangdutkan. Oh berarti langgam sih. Okay. Oh. Langgam langsung dindangdutkan ya 500 gak apa-apa Pak. Jadi mesen dremi saiki nek.
Lah wong kowe yo ndremis no kok. Lah kan entuk bola. Aja ndremis ngono kuwi ngisini-isini menan dhewe kok kon Jawa ki wis di paribasan saka panitia di Kobet. Terima kasih Pak Suratman, ya Allah. Semoga tambah berkah ya Pak Suratman. Alah. Pak Mulyadi mboten maringi. Pak Mulyadi enggak ngasih. Oh, ngasih boleh. Alah, sinden iki nek entu-entuan kemayune. Baik. Wah, tidak usah diamplop, enggak apa-apa Pak Mulyadi, langsung aja. Aduh, kok sepertinya aduh agak susah ya. Apa saya ngambil sendiri aja, Pak? Iki kok cocok menteri. Terima kasih Pak Mulyadi. Mas Greng. Waduh, kumisnya seperti Raden Gatut Kaca. Sesat ditinggalnya kali mati wae Mas iki. Rumah sana nek intu-intuan ki mentalmu iki. Aku ki apa? Pak Mulyadi, ini saya malam hari ini jujur ya. Mas Greng itu saya lihat malam hari ini tuh sudah paling ganteng. Ternyata saya setelah melihat Pak Mulyadi itu jauh. Kaduan. Gak ada apa-apanya dengan Pak Mulyadi. Uwe, sesok nek mulih ora sah bareng aku. Ora bareng ya uwe. Pernah kena kumis belum? Kenapa Pak? Pernah kena kumis belum? Makanya dari itu saya pingin kenal sama Pak Mulyadi lebih dekat. Kalau sering kena kumis bisa meremelek. Oh gitu? loh, iki... Pak Mulyadi mau ke SMA-an WA aku. WA lho. Mas Greng, kalau boleh besok Mbak Nur Handayani ditinggal di Kota Waringin saja. Terus tak balik sih. Untuk apa Bapak? Biar untuk seret-seretan anak sayang. Kowe ora paham maksudnya Pak Mulyadi untuk seret-seretan yang iki. Untuk seret-seretan anak saya itu, anaknya Pak Mulyadi ya enggak kelihatan. Kok iso? Ya iso. Lambene. Lho iki malah enek meneh. Oh. Mas Greng kalau boleh besok Mbak Nur Handayani biar sementara di Pangkalan Bun. Tak balesi. Untuk apa bos? Biar untuk campuran nanti kelapa sawit loh. Ini udah pora bahaya yang ini. Betul Pak Mas. Aduh kelinciku. Untuk anu saweran iki suarane diapik-apike. Pak Mulyadi, saya kok setelah di samping Pak Mulyadi itu besok saya jadi enggak mau pulang ke Solo Pak Mulyadi. Bagaimana Pak Mulyadi? Apakah Pak Mulyadi mau bertanggung jawab keberadaan saya di sini? Tolong jawab Pak Mulyadi dengan hati yang jujur. Iya, Mbak. Kalau Pak Mulyadi ini tuh pantang nolak rezeki. Gimana? Pantang nolak rezeki. Oh. Apalagi kata Pak Dalang tadi rezekinya kulineran, apa namanya? Wisata kuliner. Pak Mulyadi, tidak usah digubris omongan Dalang. Lambemu. Mbak Nur Handayani, ini ada lowongan pekerjaan. Maukah kamu dikalimati? Dikalimati tidak apa-apa asal sama Pak Mulyadi. Wah! Orang mau kok bahasamu rumah kamu Pak Mulyadi apa wong sak-sake beliau yang anggota dewan terhormat. Saya itu tergolong penyayang. Oh ya? Dan sangat menghormati kaum perempuan. Aduh Pak Mulyadi. Ya. Tenang. Sayu iki enggak mungkin lah ditaruh di Kalimati. Oh. Nih sayu iki tentunya kita buatkan istana nantinya. Nuwun para rawuh, ketopraipun bubar sederek. Enten sinden gandrung kali dewan. Pak Mulyadi, nanti dibuatkan tempat yang khusus di dalam hati. Ora bala iki bahaya tenan iki. Muga-muga malam hari ini di streaming nanti Bu Dewan menonton malam hari ini. Oh, maaf Pak Mulyadi, nanti kalau ditanya Bu Dewan, ini profesional kerja, iya, profesional di panggung gitu ya Pak ya. Istri saya itu orangnya selalu pengertian. Nah, kapok. Maaf Bapak, Ibu bukan Jawa. Bukan. Ibu dari asli? Kalimantan Selatan. Kalimantan. Orangnya pengertian. Oh. Silakan Pak, daripada saya terporsir katanya, silakan nyari lagi. Jadi gini Bapak,
jikalau malam hari ini ibu menyaksikan pagelaran malam hari ini ada pesinden yang gatelan seperti ini, ibu tidak marah bapak? Tidak marah. Wah, wis, bahkan pasti merestui. Eh dok, ibu gak marah. Wis sisa nang kene cucul udwa nang kene wae. Udwa dhewe. Lah ibu ora marah. Lah kowe mau prakrungu wis digoleki tempat khusus kok so, sesuk no. Eh, daripada yang cuma tahu beliau bapak Pak Mulyadin, kan penonton juga pengin tahu. Nggih napa nggih? Ape mati aku. Sesone Pak Mulyadin ora nyawer 5 yuta banget tenang ini. Sindane ini masih ABG. ABG dalam anak baru gede lain atas bawah gatal. Jiwa lakaji kok goblok. Jiwa lakaji kok goblok. Wah. Hebat si, siap ngobatin. Elok tenang. Pak Mulyadi. Iya. Kalau suatu saat nanti kita bersama Pak Mulyadi, seandainya aku jadi kompor, Pak Mulyadi mau jadi apa? Jadi apinya. Apinya. Yang selalu menghangatkan. Ngalor. Ngidel. Ngidul. Mohon petugas bandara, besok penerbangan Nur Handayani dibatalkan. Ngalor ngidul. Tepung gelang mung kecil. Terus? Saepo. Waduh. Saepo Pak Mulyadi. Pak Mulyadi. Bunga rasa. Aku jikalau aku jadi yang kedua yang mulai bakal tak pondo. Aplaus tepuk tangan untuk Mbak Nur Handayani. Dewan nggih nggawa kon Jawa ora rugi nek ngeten iki nggih. Ora rugi. Ning tenan kula niku deg-degan ket tau. Niku mengke nek ibu tahu itu gimana pikir kula. Dengar suaranya aja langsung ketiduran. Oke. Okay. Belum capek tuh udah ketiduran. Kalau langsung ketiduran nanti malah ndak sempat. Nah, itu dia. Itu dia, biar aja lah suaranya supaya apa namanya? Apa meresap itu? Di hati udah puas. Pak Mulyadi. Pak Dewan itu kan pekerjaannya banyak dan juga berat. Pasti butuh sesuatu hiburan. Iya, pasti. Saya bisa menghiburmu suatu saat. Waduh. Wah, ya ora umum nek iki kok menghibur iki. Loh, maksudnya nembang iki mau lho. Oh. Menyanyikan lagu ini lho maksudnya Pak Mulyadi. Siap-siap. Siap untuk menerima hiburan. Oh. Iya. Pundutane lagune mau klincucul. Langsung aja ya Pak Mulyadi. Langsung. No, ya. Ngubengi. Yeah.
Jiwan, lah niki genti opera dikuwit lo adikulo wedok menika namanya Mbak Sinta. Mas Greng. Nggih. Kula tebeh-tebeh tuki kumpai batu atas. Heeh. Badar sejati ning wujud. Kok iso? Lah Pak Suratman jebulane anu langganan kula ten Sembir Solo 3. Cara kene kali mati. Wah, lambemu nek ngomong iki. Lek mau, lek Mbak, nama Mbak Nur kali Pak Mulyadin mau lagi roman lah Pak Suratman. Jenengan boyo lali Mbak. Nggih, napa anu supaya kalih kula. Lah, jenengan sisine to, Pak? Kula iki salah tiga lek. Kula kalih jenengan tak nate ten Sembir to. Lah kok iki istilah iki kok bayang nganggo tadiwan kok sak-sake sabone iki po lumangsane. Lho ora apa-apa, pisan-pisan ya ora apa-apa. Hah? Ora apa-apa? Ora apa-apa. Ya senengen kowe iku. Penting lho itu mensukseskan program KB. Kok iso? Lah rumasane nek omah kae nek ngomone kabene lali telat. Lah para bapak-bapak iki ra umpama tindak-tindak kuliner kuwi ra ya masih ha to. Apa resiko to? Permasamu nek anggota dewa iki arep ngeturke sang gon-gon ngono apa? Kuliner kok ngeturke piye to? Lah oh kuliner to. Oh kuliner kuwi ra kulitur kuwi mau dadi kuliner tempe sing awe-awe, tahu iso guyu. Astagfirullah. Kuwi iki bangsane apa to kuwi? Ora enek kok tahu iso jewek iki ra enek kok. Ayo lanjut, Mbak Sinta, sapa Mbayo Lali, sing kondang ngelek, ngelek, iya Pak Dalang. Nun? Aja ngelek-ngelek, ke sing wis, ya wis aja. Di gawa-gawar ini kan, bener. Lah sampean malah ngakoni jujur, men. Iya, melani Melayu kokennya gara-gara ngindariku. Oh, jadi membuang nama jelek niku tau? Iya, membuang. Oh, karena kalau kula tutupi kok malah dibuka. Mboten napa-napa Pak, jujurnya selama emang kok kula balik ya Pak. Rau, ayo ndak, in, ya. Hai ayo ayo kroso kekere hello lalo lalo kasane montawan ayo apa Mbak alhamdulillah banget iki ana sing rasan-rasan suara wayangan dhewe. Sopo? Ning Pangkalan Bun. Iki sisan. Niki saka bose sate Depot Sate Solo. Mas Sugih menika lenggahipun wonten Pangkalan Bun leresipun wonten Bundaran Pancasila. Niki ngiras pantes niki mumpung dalu menika nggih rawuh nusul mriki sak keluarga sak Mbak Yu riyen pun ate wayangan juga tapi teng Jawa. Teng Boyolali lah. Niki ajeng rencana wayangan melih teng Pangkalan Bun. Beliau Mas Sugih Depot Sate Solo Mas Sugih. Insya Allah badhe hajatan totaan putranipun wayangan nanggap dalang gireng wonten Pangkalan Bun. Alhamdulillah. Menika kena go tombo. Anu mungkin ketemu malih kanggo kanca-kanca sedulur-sedulur wonten Pangkalan Bun. Mungkin bapak nampi undangan rawuh malih nggih. Siap. Lah mugi-mugi mungkin mboten dangu. Nah, mungkin ras pantes kanggo sosialisasi sih. Sindennya harus Mbak Nur, Pak. Okay. Nanti kalau enggak saya hujan lah malam hari ini buktinya lo enggak hujan. Oh, iya berarti kowe nggo nolak hujan ya? Iya. Oh, sinden ayu-ayu kok monggo bekakak iki lak meneh. Wingi kok ayu-ayu kok malah mbok remeke dhewe. Mula ya bener, mau kok aku ning daleme Pak Bani mau kok aku ngingeti apa kuwi gendeng kok enek katok jero kuwi katoke sapa? Oh jebul tekmu to ke mau. Lho kok mau nolak. Lah ayo to ah ambune. Wong ya ngerti mabuk diambu ya. Lho kan teke wong ayu. Mangsane. Niki alhamdulillah Mas, Mas Sugih Depot Sate Solo makasih Mas. Tadi wis mulai-mulai nganggo sate sunduk alhamdulillah luar biasa. Oh ya dan juga nanti dan Pak Bani dan Bu Bani yang sudah
memfasilitasi tempat untuk transit kita. Terima kasih ya. Sangat luar biasa sekali. Wah, wis disugoto akeh banget, Mas. Bapak karo Ibu, Pak Bani. Mau ngersake podang kuning, Mas. Nanti diaturke. Nanti dikasih Pak Bani, ya. Makasih banget wis pokoke niki kata sedulur-sedulur sing nyengkuyung Mbak Nur. Pak Bani mboten ngarep napa-napa. Daleme dinggo transit awake dhewe sak kanca saka rombongan Jawa iki alhamdulillah matur suwun Pak Bani nggih pun remen. Sosialnya ya luar biasa. Dan juga Pak Anto tadi yang sudah membelikan pulsa, terima kasih. Siapa? Juga Pak Anto. Mas Anto. Mas Anto. Mas Anto. Mas Anto, Pak Pri ya matur suwun. Terkene nendi-nendi. Heeh. Yo diaturke lanjutke. Yo. Lanjut. Hey. Terima kasih, matur suwun. Terima kasih, Bapak-bapak Dewan. Terima kasih, Pak Romendi. Iya, saya tidak mungkin lupa. Terima kasih, Mas Dalang Jreng ya. Jreng, Bapak kok Jreng? Ya, Jreng ya. Jreng, ngatur mawon. Di samping itu tadi saya sudah ngasih situ juga, Mas, nanti cicah. Oke. Jadi biar tambah-tambah, nanti enggak usah minta Pak Surat, sama panitia lagi. Oke. Pak, nanti langsung lewat Mbak Nur aja. Kalau lewat sini, nanti sindannya enggak dikasih. Itu Bapak tadi kartu nama saya nanti ngersake rekening mangke WA kula Pak, mangke kula kirimke nomor rekening kula Pak. Nanti Pak Mul dikasih nomornya Mbaknya ya. Oh siap. Pak Mulyadi nanti tak kasih rekening saya. Terima kasih penonton semua. Oke. Mangke Pak Dewan kalau punya WA biar nanti WA sampean jangan lebokke WA-ne Nur Pak. Malah ngebokke WA iki. Mas Nur. Ini tadi permintaan kata sangat dipun waos remen Mbak Bile. Mila nggih nyuwun pangapunten. Walaupun cuma sekedar kulo baca lagune mboten kulo aturke sakniki mengko loro-loro barang kan wonten wekdale ngono gandeng patah banget lho Mas. Niki sik kulo waca riyin nggih. Menika wau saking Pak Mul wau Kelinci Ucul sampun diaturke. Nggih, sampun. Kulo pilihke menika gandeng niku wong nggih welingan pirang-pirang. Nggih. Nggih, wau saking Mbah Min sesepuh. Mbah Amino. Mbah Min sing asli saking Ngawi. Nggih, leres. Nggih, niki dari ugi Pak Joko Mas Greng napa niki? Wah, toh tulisannya kayak dokter ki angel menika saking PDIP nggih minta lagu Tawi Gendeng. Oh nggih, siap. Pak Joko omnya Gama. Wah, wow, Mas Gama. Oh. Anu to Nagasari Boyolali to? Oh, alah nggih nggih. Apa pilih? Oh, Pak Joko, alhamdulillah nggih Pak Joko matur suwun. Menika Mas Mas omipun Mas Gama Dewan PDI Perjuangan wilayah Kabupaten Boyolali. Menika nggih rawuh. Matur suwun Bapak. Sembah nuwun. Sesuk kula mboten mampir Bapak wekdalipun mepet nggih. Menika wonten malih saking Mbah Amino nyuwun lagu Tawi Gendeng setunggal serampat caping gunung jenggleng. Bonuse 500 sudo 150. Sudo 350. Tiwas kula tumut marem. Nggih, sih, matur nuwun kula waca sih. Assalamualaikum, waalaikumsalam Pak Dalang Greng. Selamat ulang tahun ke-39 Desa Kumpe Batu Atas. Sukses dan semakin maju, masyarakat sejahtera, barokah. Amin ya rabbal alamin. Allahumma amin. Salam buat dulur dari punten niki Natridaya nggih. Nateraya. Oh, Nateraya yang menonton malam hari ini. Hebat jos Mas Greng menika dari Kades Nateraya. Masikin. Oh, Pak Kades Nateraya, Mas. Nggih, Mbok Bilih ngoten Pangeran Lima niku Nateraya. Sampeyan tepang? Ngertos. Ken wayangan dhewe mawon. Rencana ngoten niki. Nggih, wis pokoke mengke kula WA-ne. Dalang Greng ora usah nggawa rombongan kon Jawa, wis rombongane Erlangga wis dadi. Nggih, Pak Kades Nateraya, siap-siap sendika dawuh. Oh, Pak Kades kok nganggo wajib kok ya mung 100. Alah. Lho tenan lho niki lho. Nggih, matur sembah nuwun, mugi-mugi berkah. Nggih, mboten napa-napa Bapak, mboten napa-napa. Mungkin pamiyah. Tali asih. Nggih, menawi pamiyah ajeng nambahi nggih transfer. Monggo mawon. Nggih, Pak Kades Nateraya, saya doakan sukses selalu. Amin. Sebagai pamong yang amanah. Amin. Merakyat tidak cuma satu periode, dua periode. Semoga menjadi tiga periode. Amin. Pak Masikin, terima kasih. Nggih. Saking sederek Karanganyar Jateng BPD Nateraya nyuwun gending konco tani. Konco tani. Okay. Nah, iki kok ya 100 meneh kok kok mesti 100 lagi. Nggih, ora apa-apa, ora apa-apa.
Ah, lanjut. Saka sinten nggih ora nek asmane menika nggih saiki lagu Aja Dibandingke. Oke. Okay. Yang terhormat Bapak Dalang Greng menika dari Bapak Ratman, Bapak Sutik dan Bapak Ragil. Minta lagu atau gending, pepiling, Blitar, matur suwun. Wah, lah iki rada akeh. Wah, 500 sudah 200. Matur suwun. Assalamualaikum Pak Dalang Greng dari Sragen. Sugeng dalu Pak, menika saking kula Sumarno RT 03 Kumpe Batu Atas sekeluarga. Kula badhe nyuwun lagu tawi gending Bajingan Loncat. Bajing loncat. Oh iya ding bajing loncat. Aku enek bleruke iki lak kira enek aneh. Wah, anggere sinten ora tek genep kok. Ora kok arene genep, ora nek apa-apane kok. Oh enek enek 150 ya bajing loncat kali sesi deman. Kedah dipun ayahi Mbak Sinta, Mbak Sinta ngatur suwun nggih. Atas nama Sulastri Boyolali, terima kasih nggih. Oke banget sih engko saloke engko diwaca engko saloke. Lagune sing pundi Mas? Eh sapa sing ngatur iki ya wis kon Jawa apa mbake berdua iki sing kon Jawa mawon nggih. Oh nggih. Nek berdua niku ora wis kulino loro. Lah nggih. Sing kon Jawa Mbak di antara dua Sinta. Sing jenenge pilih sing pundi Mas? Niki sing kados anu sumpel bom niki. Kok sampeyan kok nyek men sumpel bom lho. Lah pripun to? Kula niki pau niki nggih bingung. Jenengan-jenengan transit penak. Dandan ten gene makni pakni. Lah kula amor snek menapa ora pegel. Dandan amor snek mung kemrungsung kudu mangan ae. Ya ora apa-apa. Lah sampean Mbak Sinta, Mbak Sinta kaya ngono bekasé Pak anu Ratman kok. Oh. Ya ndak Sin tampil muni. Mbak Sinta. Supporte Mas kaya ngapa? Kita panggil dia. Para penonton dialah Mbak Sinta dari Boyolali yang kondang susune. Penyanyi Mbak Sinta yo. Selain permintaan dari apa surat-surat tadi, ini juga permintaan dari WA. Dari WA. Oke banget permintaan dari WA, teman-teman sedulur-sedulur perantauan dari Jawa yang sudah tahu pun ngertos nomor WA kula menika kathah sing WA. Nggih nyuwun pangapunten ora bisa ngaturke pundutane sedaya nggih. Tapi ngeten, jikalau ada teman-teman yang mau mengucapkan selamat dan sukses, ucapan selamat untuk Desa Kumpe Batu Atas, untuk Pak Lurah, untuk seluruh warga saged WA nomor kula sing dereng ngertos kula aturi nomor kula buka mboten masalah. Aji. Interaktif ndak masalah. WA teng nomor kula insyaallah nanti nggih gara-gara kula buka mboten apa-apa Mas Gareng nggih. Leres mboten apa-apa saged nambah seduluran. Nggih, saged WA wonten nomor HP kula wonten nomor 08123 08123 100 6000. 6000. Diulangi Mas. 08123 100 niku 100 6000 6000 nggih monggo insyaallah nanti saged WA mboten napa-napa insyaallah mungkin gara-gara kula buka ora apa-apa Mas nggih wong jenenge mboten napa-napa seduluran siapa tahu nanti nek ada tanggap ngubungi langsung Kang malah penak nggih selain itu nek ada napa acara teng Jawa Pak Greng saya di Jawa boleh saya mampir monggo sing penting oleh-oleh oleh-oleh sahabat yang mriki Pak ora mboten napa-napa boleh jeng dalu Mbak jeng dalu nek sik taurus wah galak iki lek mau ngarani aku apa arep mau ngarani aku. Ngarani aku. Dikira aku wong lanang ora wani. Ora wani po, ayo. Nah, terusno. Lah iki nyiwel kok ngaro ngethokke lunuk iki lah. Sembrono iki. Niku spontanitas. Spontan iki ngono kuwi. Nek wong lanang ngene to. Ayo wani yo. Wani yo ngono kae lho, Mas. Lho kuwi nek wong lanang, lho kuwi wong wedok. Aku wedok to. Oh, kok ngono mbok tawa-tawa. Bareng jenengan ngoten iki kok. Kok. Oh, apa? Jebul sinden kok gimbal kodok. Cilu sing dalu, Mbak Ayu. Cilu sing dalu, Mas. Paringasmo lengkap Sinta. Kulo Sinta Bahenol, Mas.
Oh, singkaran Sinta Bahenol gini kita. Nci. Oh. Nah, sing Bahenol ini kok gen pundi. Sing Bahenol ini kok gen pundi. Mungkin tak kulau foto ke. Oke, mungkin kirim lewat WA Mawon. Nek roh gambarin udah lah gila nih. Lagune apa ndok? Pilih sendiri ndok mau ndok? Yang saya kata pamutan ndak Sinta napa? Apa sing mbok pilih? Ingkang apa pamutane wau Pak Bani wau ngersake apa mau? Podang. Podang kuning. Oh, nggih, Bu Musri kalih Pak Bani. Heeh, wis aturke kabeh Mas Narto bose sate sing wonten Sampit menika nggih pun nate nanggap kula wis tau wayangan kula niki nggih kula kentunke. Matur suwun Mas Narto bos sate Sampit. Bos sate sing mau jenengan dahar mau? Kayak mau ponakane, ponakane itu yo bos sate juga. Nyuwun tulung benjeng nek ana ampun nyukani sate nggih, kula mumet seprene rong mari. Arto mawon nggih. Nggih, mengke nek kirangan daging gampil nih siap. Rumangsane. Padane aku siap goleke. Burung rampung kok wis protes cinta. Ayo, ngapunten Pak Greng, niko dipun anu Mbah Amin ngersakaken Capeng Gunung Jenggreng mau dipun aturaken rumiyin pripun? Mbah Amin. Mbah Amin sesepuh kupe batu atas mriki. Sesepuhe Pak Amino Caping Gunung Jenggreng sampean Jenggreng karo Sinta. Lah kula pengen ngetes sing kados ngeten niki. Apa mampu kira-kira? Lah nggih padhas obat no. Waduh obat apa? Obat apa Mas? Obat greng. Tak kira obat abet. Ya wis kaya apa? Caping Gunung Jenggreng iki. Honi noni. Nano nano. Saben bengi. Ya. Sambotan. Mboten, Mas. Oh, kurang pas. Coba madhepe dhisik. Wah. Wow. Piye sinden patak warak kok. Mong sagareng iki alah. Kaya apa kuwi lombok temumpang ning tahu. Ora apa-apa penting iso kerih. Ayo. Yen memajang. Mongkaro. Iki ngapa ta, Mas? Iki ngapa? Oh ya terah kulit badak tenan nek iki. Kene wis metenteng kait mau kok iso. Mbok ya sing tenanan ngono ki tiwas wong wedok ki gelang ngono lho, ngono ki go jenis-jenis iki. Aku ya wis anu keringet wis semangat ning ora penak karo Pak Dewan, Pak Parman mau lho. Heh? Ora penak karo Pak Dewan. Iya, penak Pak Dewan kok. Lah iya. Ya. Obahe mes ora tekan wis to. Aku ki pras aku ya wis tak pas-pas. Kowe ki meneng ngoben pas. Ayo Thomas. Ayo Thomas. Hei, iki kene ngopo to? Ora sinden apa mentok kuwi iki. Ketane ning orang-orang ya Mas. Nanti kok nganti gogrok kabeh kuwi Mas. Oh tokolan ding tokolan. Tak kira. Iya Mas, nyo Mas. Nggo ide pasangan maneman. Wah, anggo kenang-kenangan ngene. Ide pasangan kok munder-munder. Kacitan. Pacitan. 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 Lah aku mau ngedep tok ra nyupuk kok. Iya. Pacitan. Sarmi. Sarmi.
karo kakak kelasmu kaya ngono to, Yu. Nunu kan pinter lho. Yeah. Pilih sing nom Nunu. Mas, anu mang metu sedelok mang raup, Mas. Cek raup ki lho, masane. Ay, ya sing anu Mas engko nek sawanen lho, Yu. Eh ngenteni anu, ngenteni garing kok ngletek dhewe, Mas. Malah dilani. Apa to? Lho iki malah mbok duduk ning kono iki ra malah pengorjen bagus-bagus e. Lah iki mau manut sinyal kok, Mas Kuran. Oh, sinyale ten mriku to? Oh, ya anu sepurane anu no, sinyalku kurang gede anjane. Gede kono. Panas. Senggane, Dok. Nanu nanu. Nah, ya apa senggane? Piye? Pripun? Parian. Parian oh, parian. Nanu nanu. Nanu nanu. Tuku tas. Bodoh. Tuku tas. Tuku tas. Cacahe 6. Cacahe 6. Muga warga Kumpai Batu Atas. Muga warga Kumpai Batu Atas. Tansah ayem tentrem. Amin. Amin. Allahumma. Amin. Ya nganggo laras iki kae. Nek Mas Gareng sampe parikane piye? Lah, kula mboten saged parikan. Ah spontan wis kudu sak-sake. Okay. Sak-sake saya. Mangan ndas. Ndasmu kuwi. dikandani kancane. Iki dikeki. Dikeki masukan kok malah ndas-ndaske iki. Ha kula wingi gara-gara ndas niku dadi padu kok. Kok iso? Lah pripun ndase kula pangan anak kula goleki yo. Lah ya senengane sampai nutheki anake kok diyak rayah. Lah pripun kadung lapar e. Ayo diwarahi kok malah ayo coba kaya ngopo piye? Sakaremu wis sakaremu. Mangan ndas. Ya mending mangan ndas timbang ning nek ndasmu ketoke katosen kok. Wis ora ndasmu rek tak. Lah nek ndase kene ya sik empuk. Weh. Ya enak sing atos. Mangan tiwul ngene ya enak. Lah kaya padakne garing kluwen wae. Parek sian kok. Tak jari. Padune di nggonke cedak sinek. Iya iya ya. Telek. Telek. Panganan. Piye to diajari? Ngewohke. Ngewohake lho. Wong aku mbok kowe ora tak turut kok kowe kon nurut. Ayo. Tuku kulkas. Waduh-waduh. Wah, kacake ndi? Jope piye pirang-pirang iki wani tuku kulkas iki. Kok pripun kepepet tok utang nggih. Nyang wonten Columbus ten rika kok. Tuku kulkas. Capcae itu. Waduh-waduh. Jadi oke okay, warga Kumpai Batu Atas mugi tansah bersatu. Oh. Amin Allahumma amin. Gini ya pinter parian, ndek ini kok merendah ora iso. Ndasmu ora kena dipasang kok. Nah, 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 nah. Panas udan, udan panas, panas. Haleng haleng. Haleng haleng. Reok kan buatan. Ya dikompleti. Karena dipateni. Eh, wingi kok iso urip kok kon mateni. Eh. Oh, ora ngerti kok lha akeh wong ya ora urip ya ning jeding, nek pengen urip. Jeding. Ana pengen roh uripku. Aja Mas, tiwas gelo aku. Ndek iki wis jaranan sewengi uto, wis ora sadar. Capi. Ya. Ayo Reng. Lancang. Thank you.
jebol rambutnya sambil berdek. Oh, Mas, kuwi rambut menungso apa rambut jagung? Mas, iki ana ngregete tak ilangane, Mas. Oh, rambut to. Ora rambut asli ora rambut jagung. Aku lagi iki lho ning Kalimantan roh. Apa kuwi gareng kok rambutnya neyang iki lagi iki aku. Ora ngerti iki gareng milenial. Ora aku bolak-balik ning Kalimantan yo. Wis tak jajahi Kalimantan Timur, Balikpapan, Samarinda, Kalimantan Selatan, Banjarmasin, Banjarbaru, terus Kalimantan apa Barat, Pontianak, Sanggo. Lagi iki aku roh ning Kalimantan Dagelan kok rambutnya neyang sambar bledek iki yo kowe kuwi. Ah mriko garenge tuwek kok. Mereka rada enom. Oh. Niki gareng meninggalkan dunia hitam ki wong ngene iki. Kaisa. Lah nggih rambut ireng kok semir abang. Mau wis putih jane. Ora ngene, Dik, Nduk, sin. Ndak sing maksud iki. Oh. Hei. Aku goreng anu lho, aku dudu wong kene kan yo ora mudeng asri apa ora. Engko wae ning kamar anu kantor desa kono. Oh. Asri apa ora iki? Asri apa? Ndak. Asli ta, Dik? Asli lho. Nduk, sin. Mula ya bener, demben aku kurang kabar Mas Garing ke wayangan yang Palangkaraya. Yang Palangkaraya wayangan. Lah, ada pengusaha sawit ke jari arep nuku rambutnya Garing. Dituku rong puluh juta ini rasi kek. Ini ngapa Mas Garing? Lah, pripun jalo sandra seyo. Kek no. Apa ganti kacang hijau? Ngekek. Ya apa-apa, ganti ndak sepur. Terus apa-apa, ndak selek yang penting rezekinya apa? Lah, kayak terus terima momen gini. Alang, yo apa-apa disyukuri Mas. Sementing nek sampean ngeten niku sirikane Mas siji ora kena mangan jagung. Bape. Yo padha rambute ngono kok. Lah niku nggih kelangenan e. Sego jagung niku ampoke jan. Mantep. Ya lho, kaya nggonmu ampoke kandel. Nadyan wadan sarta. Ya. Langsung ya dilanggamke terus engko karo ndandutke. Siap. Iki ngono Mas. Nun. Ora buka vokal ning aku arep ngetes karo Mas Player kanca-kanca. Oh nggih, kanca-kanca sanggare langga. Siap. Mas Player iki Mas apa semane Mas? Wahyu Utomo Kendang. Mas Wahyu. Ha iki yo jek jebul jek mambu-mambu. Mau sing bar kecrotan karo sindir mau. Pandangane blawur apa ora ayo Mas kaya ngopo buka kibot Mas. Alah, wis iso. Radus seminggu. Oh, nek perlu ora sadus Mas, wis rasa raup wis apa-apa. Wis engko anggar garing lak ngletek dhewe. Kreasi musik Erlangga Dados. Mangga, kaya ngopo? Ya yuk, kanca-kanca sanggar seni Erlangga, yuk. Sek, hop. Pripun? Sek, iki ngene Mas. Pripun? Iki belum pernah ada toh di Pangkalan Bun. Leres. Sinden iso ngendang. Oh nggih, iki nyocok nih. Adi wedok Mbak Nur. Mbak Nur Handayani. Kon ngendangi ya. Ayo, cobi Mbak Nur. Tunjuk kananmu Mbak Nur ya. Mun mikirke Pak Juan wae. Wes toh, mengke. Pripun penonton cocok ya? Cocok. Ah, menika luar biasa lain daripada yang lain. Mbak Nur Handayani. Oh, ambak mung presiden niki sarjana 2 menika proses ke S3. Wah, dan wis muga-muga sinden dijabahi karo sing kuwasa panyuwunmu, Nduk. Sinden iso ngendang triyange ya akeh. Heh. Tenan nek wong lanang sapa masing ora gandrung ora karo adik kula wedok Nur niku. Wah, kula mawon wae nggih ngoten kok ngertos pindah. Wow. Gwedi. Mas, duwe mugur mentok neme mundur wae, Mas. Lho, kowe ora ngerti lemah mburi kok. Longgar ta? Kuburan. Oh. Malah tawa ke. Oke, Nduk, Nur siap ya, Ger? Buka celok ya. Eh? Oh, buka celok. Buka celok. Yo, yo. Wong ora menghargai karo sing wis bar kecipratan iki. Dedek Wahyu. Waduh, gayamu dek iki. Gimana, Dek? Nanti saya celot lagi ya, ngono. Kan biyen nang sekolahan koyo numakal ngono kuwi. Saiki rumari. Apa ya?
Lu kalem ra nek wong lep ngono. Ora. Mas Wahyu. Sampeyan arek sanggar jeneng arek enggak sampeyan amplope piro? Piro? Enggak ngene lho, masuk ngene lho. 150. Perkara sampean dibayar oke sih dek, gitu. Niku disyukuri mas, gitu. Oh, disyukuri. Teman-teman sanggar Erlangga, sanggar seni Erlangga, yang penting niku kompak kebersamaan. Loh. Proses dari 1, 2, 3 semakin ke depan, ya, saya jelas pasti semakin sukses untuk sanggar seni Erlangga. Amin, Allah amin. Kompakan dipenjaga, gitu. Siap, oke, siap, oke, tak dukung pokoknya. Oke, yo mas, mas Wahyu. Oe, oe. Oh, iya. Ayo Nur, wah elak tenan. Cok, yayange Pak Dewa ya ya. Ayo ya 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 ya. Mangga Bu Dewa. Bu Dewa ingkang kendang. Mangga Bu Dewa Mulyadi. Iki ana sing apa kuwi WA. Nggih. Menika selain dari tadi penggemar sing saking asli saking Sragen sing merantau wonten mriki. Nggih, Pak Greng. Kadang-kadang kula saking Sragen sing merantau wonten mriki iki nggih tampa kangen Mas Greng menika sing jelas alhamdulillah saged ketemu Mas wonten mriki pun suwe pirang-pirang tahun setelah di Pangkalan pun mboten mirsani Pak Dalang Greng nggih matur suwun. Niki malah enten sing anu sing kaget sing nggih pripun? Saya coba sekedap kula pripun waos niki saking ugi Pak Trijoko Pangkalan Bun. Oh Pak Trijoko. Sorry bro saya nggih matur sembah nuwun mucakaken selamat dan sukses. Amin. Niki wonten anu Pak Greng ternyata suaranya warna suara mirip seperti Pak Dalang Sleng kadang mirip suara suluk seperti Ki Anom Suroto. Niki pancen sane apik kok Mas. Nggih, son bintang niku luar biasa. Tanggapane murah, krune akah najan to nek sing urung kumanan rokok ya mau. Wes ora. Kula iki nek nyambut gawe nek sone apik ngeten iki. Semangat. Kanca-kanca Erlangga tradisiapi gamelan wayang luar biasa kaya ngeten iki. Wayange pun kagungan sih Mas. Bapak Kasdi, saking Pangkalan Dewa. Nggih. Jebene nek wayangan mleh mriki pun wayange gamelane niki mleh mawon. Wah, nggih kudu lho. Gamelane saking Sukamarang. Sukamarang. Wis hebat gebyare ya entuk larase ya lumayan jelas. Niki ngeten mulo jujur ngeten mawon Mas. Pripun? Kula swara cengkok kula mirip-miripke kalih Mbah Anom Suroto, kula miripke kalih Babe Sleng. Estunipun mboten kok kula sombong nggih. Niki estu mboten kok dalang greng sombong niku mboten.
kula swara iso padha iso persis kalih babe sleng. Mergo nek diurut-urutke, ngeten kula kalih babe sleng kalih Simbah Haji Anom Surata. Leres. Kula menika tasih kapernah penontonipun. Lah lah lah. Penontone yo engkres. Lah piye wong saking kula senenge remene kalih Mbah Anom Surata kok. Ah nggih mboten benten kalih kula. Kula nggih penggemar berate Pak Anom. Lah nggih kula saking seneng mulo nek kula mayang niku selok suluke kula cengkokke. Nggih, sembah nuwun luar biasa. Mbah Anom lak ngoten niku. Sing beda ki mung regane, Mas. Oh nggih, gampil Mas rega niku. Nek Mbah Anom lak 200 juta ke sana. Nek greng 50 ora nyandak kok. 50 dinyang. Ora apa-apa sing penting seduluran. Nyambung seduluran, nggih leres. Ya Ndok, Sinta and Budewan Mulyadin sing ngendang. Sakare bisa. Hoi yo. Cara Jawa Mas. No. Siap drame. Kok kendange nyelani. Yo. Elangga. Helelo. Iya. Iya. Drame Mas volume ditambah. Rusak-rusakan. Oh. Agi mau ngin hiburan mawon Pak Gresik. Lanjut dok, wah roke lo tenan iki. Wah, wis tenan iki. Sok muga-muga aku dikontrak wayangan kampanye. Ora sanggawa yoga kon Jawa. Iki wae. Masuk. Eh? Napa nih Mas? Eh, gak kon Jawa. Eh, yoga iki rego Jawa maksudmu. Tak dukung. Ora sik kok rego Jawa iki, Jawa karo mriki akeh pundi lho. Kan tambahan tiket. Tambahan tiket pindho. Oh, ya urip kuwi jenenge. Lah ya nek ora apa-apa iki dhuwur kabeh lho iki waris kabeh. Ya dikalkulasi to. Nek kanggo kalkulasi. Ya ndok. Wah, ora umum tenan iki. Apekne iki Sinta nganggo koprol barang kuwi mah. Nganggo koprol. Eh, aja. Lah piye? Kok gelungamu sing nomor 3 ndak nyeblok. Kok gelungan nomor 3? Lah jalan madhep ora ono. Gelungan tak siji loro telu. Ora nakal ora tak nei lho.
bayamu kok ngono kok gelungan iki lek. Apa dombone kok, Pak? Ayo. Ya, sokar bisa. Untuk mau? Buka pake? Wong koyo ngene diak kapyok banyu degan. Aku mau gur ngene iki kesamplok apa, Mas? Lah banyu degan. Ora mau sik tetep ngadeg. Ora mesake bojone karo kuwi gematine sak pole kuwi iki meng ketemu nyilih ngono rek nek sia-sia mati bojo. Ayo ayo. Wis ora sedi. Kok prai anyar mbok obok-obok. Ning anu lho Mas Gareng. Nun, niku saka sintake semangate malam hari. Anjir. Tur dasare kanca-kanca Irlangga terutama teman-teman Campursari. Sigrak. Niku wis pancen ngintinti kapan satu panggung sama Mas Greng. Oh. Nonton ning ngoten tutup mawon. Nggih ngeten iki Mas Garapan nggen kula teng Sragen nggih ngeten iki. Ah luar biasa, biji kula tak dolan mriko. Dados peniti. Ora sah, ora ngemis. Nggih ngertos ngoten karep kula. Wong aku dhewe ya kulino ngemis wis dimisi. Sisa ini mau tutupan ya? Nggih. Iki tutupan nduk apa Nur ben sisa ngancani kowe nduk sin. Monggo Mbak Nur Handayani. Iya Mas sampai nek ngerti kendangane anak ala diwedok nduk Nur. Wah, jan sae. Ora ta? Jumbone karo Asma. Mula ora Nur Cahaya Handayani kekuatan, nggih. Ora rugi nek Pak Mulyadin ngepek Mbak Nur. Heh, nggo simpenan. Niki mboten rugi. Enggak maksudnya simpenan nggo bekakak. Oh. Monggo Mbak Nur mikit diasto. Kendangane Mbak. Miku cekelen. Kendangane Mbak Nur niku kendangan wong lanange kalah kok. Kalah. Kalah piye? Nyatane bojone kan pengendang lunga kok kalah mergo. Oh. Kangge mergo minggat kok. Iki sia-sia. Iki sisan ora ketemu pundutane, pundutane diaturke engko ning iki tak waca sik kanggo tutupan nggih. Apa Mas? Menika gandeng wis jam setengah loro iki Mas. Ning jebel informasinya turun ini nek mriki nek Kalimantan Tengah niku nek wayangan jam setengah satu Limbuan rampung niku wis bar penonton tek. Tapi niki ngantos setengah dua masih luar biasa. Hebat alhamdulillah. Niki dari Pak Direban dari Pangkalan Bandeng. Oh tepang. Oh ngaten. Menika request nggih. Niki lagune Imbangano Katresnanku versi Tayupan Sragen. Kaso pinarak panggung. Nggo, nek tasih lenggah pinarak manggung mboten napa-napa. Niki ngresake lagune anu niku Mas Imbang ana katresnanku. Umpami mengke di napa diaturke lagune pundutane Pak Bani riyen pripun. Niki wau apa mondok lagune? Ngresake Podang Kuning. Podang Kuning. Saiki umpama ben adil Imbang ana katresnanku Pak sinten wau Pak Reban pinak Pak Direban marak panggung terus mengko dibablaske lagune Podang Kuning. Kersane adil pripun? Mboten napa-napa ta? Lenggah mboten tas lenggah napa anu Pak Pak Direban. Nek sampun anu nggih mboten napa-napa Podang Kuning wae diaturke. Engko apa kuwi imbang ana engko wae nggon gara-gara. Oke, imbang ana nggih. Pripun sedaya imbang ana nggih? Nah, ditaring ini malah penak. Monggo kaya ngapa? Yo, Nduk. Podang Kuning. Oh, Podang Kuning. Podang Kuning pundutane Pak Bani. Monggo Bapak, Pak Bani sekalian Ibu. Matur suwun ngrepotke daleme bling-bling krah. Isine cendelane katoke Nur. Ayo, kaya ngapa? Dados, yo. Iso awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggole sing tak sayang mubeng-mubeng oke Mas Anto minder nanggonku golek ora krasa esok awan nganti bengi
Pundutane Pak Bani ya Mbak Nur karo Mbak Sinta ya. Injih. Heeh, diaturake. Menawa tasih legah nggih? Oh, pasti wong. Oh, tasih. Baliyo Pak Bani iki ya mani kok wayang kok. Oke. Mula lagu-lagu ya kena-kena wae, tapi ya kudu nganggo wewaton. Nek terlalu kebanyakan ya ora apik ya ta. Nek jane ya lagu niki mau sithik ora akeh wong saking gojekane ya alhamdulillah sing penting seger. Lakone apa kuwi disambung meneh ya ta iki guyon-guyonane engko disambung meneh sementing lakone aja nganti ilang lakon ya kudu kecekel
Siap. Ngono ya. Baik. Saya ada satu pesan Mas Greng. Yeah. Harimau itu adalah binatang buas. Uh-huh. Sedangkan ular itu mulutnya berbisa. Mm-hmm. Selamat hari jadi buat Kumbai Batu Atas. Uh-huh. Semoga semakin jaya selamanya. Amin, amin, Allahumma amin. Ya. Oke, pokoknya yang jelas kita selalu saling mendoakan. Salam sukses, salam sejahtera, bahagia, sukses selalu untuk kita semua. Amin, Allahumma.